Orang kuat anak, tinggal bujuk. Nah. Kecewa Mbak Eka dan Mbak Wati, monggo terus. Diralat urung rembukan sing tarling mas kula ngenteni bali sing luar negeri kaya kuwe Mas Edin. Nah sing kaya kuwe ya nyung bingung karep mengep iki yo maklum Mbak anu nah cekeli apaan iki cekeli apa. Thank you.
mulan mulut lahirepun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Rawane Sayyidi Abdullah Piyunge Siti Aminah Haneng Mekah lairipun Ting Madinah Madegipun Sopo kang dadi jenengmu? Wontorjo jenengku kuwi arep ngopo? Baris mlebar kaya dene segara lo. Arep cucuk pringgondani golek isi keparat Gatotkaca.
yen ora maringake Dewi Pergiwa karo Alas Tunggul Rono. Yen nganti ora menehake ngati bakal ngati-ati. Bakal pringgondane tak gawe lambat patang sewu. Ayo pancen para nyoto. Terjuwani tenang keraku, yo maju ini, kering lain, kering dodo, kering gludiro. Oh,
Diri.
Antorejo. Iya. Ora tede ngaleng-aleng Antorejo. Beko bakal aku ngunus pundenku dhewe. Ojo mlayu kowe Antorejo. Damu mripate ora rabun selawase kowe Antorejo. Hati-hati Antorejo. Mirah mbok. Lah apa to? Mati Kang Togok. Aduh kurang mosih. Disembur. Disembur wong sapa? Samirja kok. Kantor jombok Samirja loh. Oh iya dele. Jejel di Mac. Di Mac disita Asiana napa siapa ora? Ih, isi urip nang tenggok itek sisan apa? Loh, gua ngomong apa anakku? Gua gak ganti batin, us. Diomong na disit. Nah, ngeri penayagan-penayagan, us. Kompak ya, itu dalangnya dalang latihan. Apa-apa nih, us, kewaca? Ya, apa-apa sih, ngeliat lu ngerti ini. Terus, kaya kebeda jajal? Ya, kebeda maning, wong mau us domong, ini. Kurang aja ngelayani karo Samirja nyong melu boy Antorejo tapi wong Gusti ini udah mbotok mbeng yang ngono terus kepilih jajal lagi kak Togok Soro itu geret mundur tuan aneh Antorejo Gusti ini kak Gusti ini gila gotong itu Ya! Hai.
perangat campu samyo ma Sinokarto. Prabu Sasrawana ngunus pundene pun. Yaiku Siung Brajo. Siunge Sasrawana gawat kliwat-liwat yen nganti dicokot karo Siunge Sasrawana luput katuranggane. Cecel geseng dadi areng ora kukuh tuandane. Prabu Sasrawana badhe nyuwun Dewi Pergiwa. Awit wadyabalanipun Sasrawana ora kira-kira saka negara Kutha Giri Rungku. Kudu hati-hati. Aladalah. Sasrawana. Ojo sumelang yo. Aku jambangi marang seliramu. Sopo sing kecokot dening sungmu luput katuranggane geseng dadi areng ora te kukuh tuandane. Sasrawana. Ayo mata kaji Siung Brajo lo Antareja urung ana apa-apane yen pancen kowe mersudi karo siungmu bakal ampuh mesti Antareja kecokot dening kowe geseng dadi areng. Oh ojo ngati-ati kowe. Jaga ngati-ati Antareja.
Bawon. Nggih, darane. Kedang atos-atos darane. Ngadoti sing kepiye? Siungeng sasrawanan niku gawat keliwat-liwat. Awit siungeng niku ketitisan darah ngalengka. Ketitisan begasura. Kae sunge medeni banget. Nganti lengah cembenengan niku luput katurangane kecokot geseng dadi arep. Ora kena digugup tuandane iki. Dadi kudu sing ati-ati, pasti ting ati-ati. Iya, Pak. Temenan, jan bilani temenan. Iya. Apa meneh? Nggih, niku mawon. Ya kowe melu. Kula teng wingine sampean. Tapi ngelingaken mawon kali sampean kudu pasti ting ati-ati. Jan siunge temenan bilain. Iya. Saged perang mlebung bumi mawon. Oh kaya mangono bawon. Ya wis. Mlebung bumi aku. Antarejo, aja sepi siwonan karo aku kowe. Yen lanang sejati wani ayo adepi Sasrawana aja mlebung bumi kowe. Ingongko aku arep iso mlebung bumi terus kepiye iki? Aduh. Sasrawana aja sepi siwonan, metu. Aja sesiwonan. Sasrawana kalah karo Antareja. Antareja bisa mlebung bumi, Sasrawana ora. Terus kepiye Kang Togok? Lho, ngrung ronggulange karo wong Pandhawa pancen angel-angel gampang gampang-gampang angel kaya iku jejel. Terus kepiye? Ya ora ngerti nyong. Togok Sarawita. Aku Risdo mati. Racuning Antareja mlebu ning tuandaku. Biar sekedhep mripat gagar wigar aku. Terus kepiye Sarawita? Kudune iso ngakali. Antareja ki mau kudu kanggo. Niki gedang nganggo akal, ampun nganggo akal. Akal sing kepiye? Ana kang maju iki, Kang. Akal sing kepiye? Niki kados niki mawon. Bener Sarawita niku aja nganggo okol tapi nganggo akal. Menurutmu piye to, Gog? Niki kados niki mawon. Umpamane niku umpamane sampean disembur karo Antareja niku mboten sinapa-napa.
tapi jangan gledak mawon. Mungkin jenengan gledak tuli Antareja bunga rangsang karo siung brojo. Ayo manut. Apa temenan Kang? Yo temenan ora temenan kaya gue wong jenenge golek ya bojone sapa? Angger ora diketek swek lambene lho. Yo cuyu kula wong nyung mbok. Umpamane kaya ikuti limbuk temenan bukan nampu pas omongane nyung. Ayo minggir Kang. Ayo. Antareja iki wonge. Ayo. Yen kowe pancen lanang sejati, tandingi Sasrawana. Apa sing tak wedini ngono? Kowe ora wedi karo siungku? Ora wedi karo siungku. Yo. Wis. Sing ora kesenane. Waduh. Antareja ketewasan. Antareja ketewasan. Aduh, aduh. Kepriwe darane? Darane mati darane. Maning kontrang kantringan molok momboleng gegono ngopati dalan ning swarga ngopati dalane swarga kaya kiye ya wis angger sabisa-bisane tek alang-alangane Sasrawana angger ora dialang-alangi Sasrawana wis ludes tabis arep dadi apa pringgondani nyong mangkat tek alang-alangane Sasrawana. Thank you.
Den karo kosoku mendel mawon kados pundi Den? Kula pun paman ngaturaken sembah sungkem Den. Pun paman kala gendono kok mboten jawab napa-napa. Kados pundi Den? Yo. Kanut koso kowe ndek kegayuhan napa? Aja meneng juk meneng wae kaya mangono aku ora ngerti kekarepamu. Kanut koso aku tekok marang sliramu. Kok meneng bae bocah. Ki duwe kekarepan apa? Iya Kaki Prabu. Duweni kegayuhan menapa kantun sanjang kemawon. Mbok saged saged-sagedipun kula saged mbiyantu. Dereng riras wonten ing Marcapada. Bawor wangsul ngabari wonten Antaraja sampunika sampun dados sareng geger wonten ing Ngaliwa. Kula nuwun Den. Kula ingkang sowan Den. Iyo bawor rene. Bawor ngendika aja suwe-suwe kowe. Lah arep ngomong apa ora jenyong ya. Orang ngomong ya salah kok ngomong mbok salah. Ayo Bawor, ngomongo ana apa Antaraja iki mau karo kowe kok jaga tapel wates. Ki mau mangkat wis mangkat kowe kok kesusu mlayu-mlayu keringetmu gobyos kaya mangkono. Ana apa Bawor? Iya Bawor, ndang ngomong Bawor. Lah. Inyong aja ngomong ke luput ora ya luput. Angger orang ngomong nyong ya salah ngomong salah. Wis Bawor gage ngomong. Wektune ora ana wis Bawor. Kula ngomong mawon. Ngomong wae. Gini ku lepat kula nyuwun ngapunten Dara. Kula ken jagi wonten tapel wates. Tapi wonten wadya bala saking Kutha Runggu. Wadya balaning Sasrawana. Terus padu Dara Antareja kali Sasrawana. Sasrawana Matakaji Siung Brajak kados niku. Riki sing cerita Sasrawana pejah dicokot karo siunge Sasrawana. Piye Bawor? Omong sing bener Bawor. Nggih kados niku den wonten. Yo. Oleh. Lah. Loh. Kadot kosong. Ojo malah iki. Sasrawana gawat liwat Gatotkaca. Aku melu kon kudu nuti. Hey!
Aku wis rada ayem sithik. Aku wis iso mateni Antareja. Ayo. Sapa meneh sing ora trima? Pringgondani bakal tak uruki batang sewu. Maju. Yen kaya mangkono, aku bakal nerak orang Pringgondani. Sapa sing nebani? Aku ingkang teko. Wes. Sapa ki mau, Bang? Kaya kelabate Garutkaca. Yo, he Garutkaca. Ora suasa kesuwen. Iki wektune ora ana. Wah. Waduh mati. Mati kowe. Bali karo aku. Aduh, aduh. Garutkaca, Gatot. Waduh. Yen kaya mangkene, aduh aku ora nrimake. Ya wis, kok sing nampung ngono. Aduh. Tak boyong bali. Sasrawana, ati-ati kowe ya. Kayune purwa sejati Oh.
angkoso bumi bengka pratiwi Jangan